kapan Sabto Harga yo Sabto Harga yo pertapan uki rotau winget merbawani ibarate udan ngemper mego mendung miyak nganan ngereng jerih wibawane sang kawan sinten ingkang mangsromo ing pertapan Sabto Harga lah punika wenang apa parep begawan abiyoso yo resi wiyoso yo sang Kresna Dwipayana pendito kesdik paningale waskita ngerti sak durungi winarah karono sang begawan kulino topo ngalong topo ngeli topo pendem topo gantung genioro banyuoro nalika semono nampi suwaniro ingkang wayah satrio ing Kulawati Raden Abimanyu ingkang dipun dheraken lepat kono kawan Kiai Lurah Semar Galeng Petrulan Agung ing jawi pertawan para indung-indung cantrek samyo sebut ngenyo olah ngelmu kridaning seserpan saben kala mangsa pertapan Sabto Harga kinarya papan riungan kinarya ngrembak kawruh lungit wigati ilmu kasampurnan sangkan paraning dumadi sarta kawruh pangawikan tata gelar ngesti rahayuning jagat raya jagat Giriwati sang yang jagat Kinoto tedhaing pertapan Sabto Harga arso paring nugrodi karono sang kawan sampun gentur tapane mateng semet ini Puspono unggah umbing basa kasat alusing rasa jugar genturing topo mangkono lamun dereng kawiciling lisan